pencipta campursari iki sindene apik-apik kabeh. Mula Gunung Kidul iki gudange sinden loro, siji Gunung Kidul, loro Wonogiri. Wo. Gunung Kidul ki aja kok wong lair kenok. Sing jeneng dapuran pring iki diokrok-okrok metu sindene kono. Apa ya? Waton kerep ring okrok-okrok lho. Ha iya. Nan metu sindene. Ayo Ika, jumeneng Mbak Ika. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingklong. Sugeng dalu menika Mbak Ika Suhesti asli saka Gunung Kidul Ngayogyakarta. Wah, biyayine ya ayu. Wong Gunung Kidul kondang wong ayu. Mongko kono ora ana banyu lho. Ha iya. Hubungane apa? Lah ya nuwun sewu ing atase ora ana banyu adus arang-arang kok ya pasuryane iso kuning. Kono banyu iki tuku no. Oh iya to. Takono Mbak Ika. Banyu tuku sak tangki pira iki? 120.000 ya? Sak tangki kuwi lho. Iya. Mula kowe karo aku wajibe ya matur nuwun. Dene entuk sinden saka Gunung Kidul, ya matur sembah nuwun. Keneng tlatah wana sapa? Nek kene ngono nek semene wanci udan, wah subure ora umum no, ijo royo-royo. Nek nggone Ika ya mbok dudani sedina ya. Sing diudani sapa? Sing diudani iki kampunge Ika ora kok Ika. Iya. Dinai udan. Ya, dadi kata-kata Jawa ki aja nganti kleru. Kadang kala diparingi udan karo diudani iki beda. Ya. Persepsine sing padha mikir iki beda. Ngono ya, Mak. Ana sing nyuwun lagu Mbak Ika. Nggih, Tembang Kangen. Tembang Kangen. Ya, diaturake dipun bawani rumiyin. Oh ya. Bawane pelok mlomo, monggo badhe ngaturaken menapa? Biasane mawon nggih, Pak. Hah? Sik biasane mawon. Ya, biasane ya kena. Ya. Neno kuwi ta? Nggih. Ha, aja turu sore kaki. Ya. Aja turu. Ora. Sore kaki sore kaki neno nyangking bokor kencanane pegunungan, nggone Ika ya pegunungan. Ya ming nek kene iki pegunungan subur. Ya. Subur nek ken kula Gersang. Oh iya. Wit ya ora ana godhonge kae dadi medeni lho. Iya. Mula Ika iki arep ayu ning sikile mlethek. Oh. Oh iya, tenan ra percaya. Nek riki mboten apa? Oh, kene iki piyaine rapi-rapi. Ayo wong dalane wis diplester kabeh kok. Nek nggonamu rak watu, dadi sikil iki karo nggo ngerem. Nek medun iki kaya bebek kae lho. Heeh. Ngece. Ben mlethek ya ben ya iki ya.
mlethek ya ben ora mlethek ya di ora mlethek ya digoleki. isi sandang kelawan pangan Mas Keswani ngapa to? Ngono kok ora gelem ki ngapa? Bingung. Wis ben nengke wae. Kayak dipangan wae. Wong lagi dum-duman kok kuwi. Ya iku wong melek sabarna rimo mangga tembang kangen dipun aturaken ya pamundutan ya. Hey tekan kene to, Mas.
Sembah nuwun. Ya. Wula kae manusia sendok tekan kene to. Sopo to, Mak? Kae aja diapa-apake lho, Nok. Ya. Kuwi wong piyai Jogja. Wo. Kae termasuk penggemarku kae nang grene ndi aku mayang mesti lah iki kok dadi tekan semono anu parakan. Ya. Biasane lemaran ya ming tlatah Ngayoja. Kae ana pasangane siji rambute disambung nganggo rafia dawa banget. Ning iki ora teko. Ora teko sajake ketuan kok wong enak. Iya. Nek kae jekno kae saking senenge kae ya sok mbukak ning sepeda gembira acara kota Jogja mesti ana tari-tarian terus dhek kon joget. Lah iki dhek nusul tekan kene melu joget ki memeriahkan. Oh iya, iya karo golek sendok. Ah iya. Dienggo sandangan ya, Mak. Wis ben ora apa-apa nok. Ya. Ngono ya, Mak. Ya, saling nek ndi paman nek dikira utawa arep dianggep gawe rame lan piye-piye nyatane panjenengane nek wis rampung lagune ya lenggah. Mengko nek lagune wiwit ya joget. Iya. Ya ming gumun aku kok ya telaten li golek sendok semono akeh. Le meniteni ning nggon sandangan. Ya jeneng wong seneng ki piye to? Ya ora bakal nganu ya, Mak. Iya. Yo, Mbak Elisa Orkarus Alaso iki sindenku sing blesteran saka Sulawesi iki no. Ya. Diaturake monggo. Yo. Oh. Berarti lensane wis kentekan iki. Heeh. Tolong nganggo kacamata. Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben raketok iki lho matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak jan ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang yo nganggo kacane, kacamatane kadang-kadang yo nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Tareti ya, iki kacane iso malih-malih dhewe. Engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono matane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, ngono ta. Kok kacamata kok kacane iso malik-malik. Iso malik-malik. Mbok golek kacamata sing malik aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok malih abang kowe mlayu. Matane kok anu lampune abang, matamu malik abang. Lampune ijo, matamu malik ijo. Kuwi malah ora apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning perapatan. Dinggo apa? Ayo dinggo lampu bangjo kae. Sesuk tak pasangi sing siji ijo, sing siji abang. Ning paseno nek tak delokke ra entuk minger lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora wis apik ngono kuwi. Iya. Iki kok tok anggap blesteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka endi, Sa? Sekon toli-toli. Saka endi? Toli-toli. Sekon toli-toli. Saka toli-toli. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni apa-apa kok malah saka lambemu. Lah yo tenen kok. Aku jojor apa anene. Heeh. Lambelu. Lambelu maksude Lambelu Pak Seno. cangkemku ngono apa piye? Betul. Oh, di dusun Lambelu. Iya. Ibu saka Lambelu, bapak saka Tali-tali. Oh. Toline bapakmu kuwi. Iya, tali-tali ngene bapakku. Ayo bener, ya mula anak-anak ya kaya ngene iki. Lah iya saiki wis kondang iki wis viral, wingi wis mlebu net TV. Wawancara karo si Sule barang. Oh iya, ya syukur ya Mak. Iya. Men saya berkembang. Padahal mbiyen rekoso uripe. Wo. Nggih. Mbak nalika tak kukup awake kaya biting kae. Kok kaya biting. Mergo kos to ning Yogya kos panganane ming Indomie wae. Kuwi wae utang. Saiki dadi sinden terkenal. Wah, nek jajan nek ora sosis ora. Iya, ya wis gleleng kok ya. Spaghetti ngono. Apa? Spaghetti. Ah, kowe sing ngaku ora seneng karo kowe iki ya ngono kuwi. Piye, kok ora nek kowe wis dadi gelem dadi wong Jawa, nyandang Jawa, panganane ya Jawa wae ora spaghetti. Kudune apa bakmi Jawa? Nah, bakmi Jawa, terus nek cara kene mie kopiok. Mie kopiok iki piye? Mie kene ana anu Di khas. kopiok ning endi ning? Wonosobo ki mie kopiok ana. Oh, mie di kopiok. Iongklok kok mie kopiok. Ongklok. Miongklok terus Miongklok ki piye? Miongklok. ya wis mie kei banyu ngono wae engko ora. Aku ya ora dong lit begawe piye kok takon aku sing penting jenenge ana miongklok. Oh iya. Iya, malah Jakarta kono ana. Apa? Sak panggung dipangan. Sak panggung dipangan apa nih? Ketoprak. Oh iya ketoprak.
Iya kono. Ketoprak iki pertunjukan ya padahal. Iya dipangan karo wong Jakarta kono jenenge ketoprak. Ketoprak. Ya, ciri khasé dhewe wae. Cintailah karya bangsamu. Iya, rasa sok mangan spaghetti, hamburger. Kowe ndak memberi kekayaan karo wong mancanegara. Iya, tur memberi kekayaan kepada bangsa sendiri. Bener. Upamane piyai petanaran kene iki panene panen telo. Lah wis kowe mangan saka telo kuwi kan memberi jenenge rezeki pada petani petarangan. Iya bener. Spaghetti iki panganan apa? Panganan sampah, junk food. Apa? Junk food. Jambut ya, Mbak? Ya kuwi tanine ya mung dadi telek, ora dadi daging. Dadi apa? Dadi telek, ora dadi daging. Junk food. Jan bocah iki nek omong waton cobloko wae dadi telek. Kuwi kaya ngono, makanan sing kaya hamburger, barang kuwi makanan sampah. Dadi ra iso dadi daging, dadi telek. Ngono. Ditelek dengkulmu melocot kuwi. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Sekek dalu bapak-bapak ibu-ibu. Kula sowan mriki nggih pangapunten nggih. Kahanane nggih ngaten iki bahasane peletetot-tetot. Ting pletotok ora petot-petot. Iya, ya ora apa-apa. Ning kabeh seneng karo kowe. Justru kamu itu tak anggap sebagai pemicu pamecut karo nom-noman saiki. Ya. Kowe sing blasteran ora Jawa asli gelem nembang Jawa. Sing wong Jawa asli kadang kala ngunekke tembang Jawa ki tembang kuno. Lah kuwi sing marai nglarake ati. Iya padahal apik ya. Lho, kowe mongko pelajar. Kowe dunianu sekolahmu ora cendhek. Nek kowe gelem nyambut gawe liyane kowe ki iso. Wong kowe S1 ya lulus. Saiki S2 ya lulus. Psikologi. Ning mung trima ning budaya Jawa. Lah kuwi sing tak acungi jempol. Nggih. Sampun Pak. Petrian nggih ngaten. Napa ujian, kula ujian tesis, ujian skripsi niku nek kula mboten tentratak nggih stres, Pak. Dadi kula ujian yo tetep nyinden. Ngaten niku dadine niku malah sing marai napa seimbang otak kanan otak kirine. Saiki sambel kula langsung nyandak banyu. Woi beda-beda Pak Seno. Nek Jawa Barat yo beda. Lagune cengkoke dhewe-dhewe. Nyeram biai noswan toro banyu ciri khas Banyuwangi ya pancen kene iki kok. Nggih, ngoten nika. Terus mengke wonten sing bengok-bengok. Ayo Wadyon. Ngono kuwi. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Ayo Wadyon. Ngerti karepe ayo Wadyon ngono. Apa kuwi? Kan kok sing nempang wong wadon. Wadyon tapi ngomongnya ayo Wadyon. Oh, nek wadon ki dadi Wadyon. Iya. Madang ya dadi Madi. Madiang iya. Oh. Pipuis. Ya ora pipuis. Apa? Masa piye pipuis? Nah, pipis dadi pipiwis. Pipiwis. Oh iya. Pak Seno kebelet pipiwis. Ora. Tekan ngendi ya? Syukur.
Sesuk kan ora mulih. Iya. Wis ora mulih pirang bengi kowe. Aku wis ora bali kos wis 7 dina. 5 dina. Seko tanggal 8, saiki tanggal piro? Saiki tanggal 12 kowe. Hah? 11, 8, 9, 10, 11 wis 7 dina. 4 dina. Ora bali aku rem. Ya. Sesuk saka kene pindah meneh ning Kaliangkrik, saka Kaliangkrik pindah ning Demak. Ya, berarti isih berapa hari? Raiku lah kowe tak omong, Raiku nganti kaya aspal. Ben dina ngukur aspal wae ya. Lah iya. Aku moyo karo nyambi ngenek barang tekan kene mau numpak bis lho aku. Ya ora apa-apa ya. Numpak bis karo Pak Geter, karo Mas Wahyu, karo Mas Mantri, numpak kowe bis. tak omongi sik lho. Tak omongi, sesuk awan kan nganggur. Sesuk nganggur. Sesuk. Wayangan sesuk awan. Iki aku wis matur karo panitia, gandeng kanca-kanca kesel. Iki penabuhe dalange saka nggone dhewe, penabuhe tak jukekku saka Kretek Wonosobo kono men awake dhewe iso ngasuh. Bagus. Lho aku ki perhatian karo kanca-kanca. Luar biasa, baik hati tene. Sesuk sinden-sinden tak arak ning kali ngisor kono kae. Ono kali. Do umbah-umbah ya. Kok ndak ora ganti. Ya iya, ayo berarti ada wis sida ngumbahi cawet sesuk. Aku rayu ketwingi kok. Ket wis betang. Tak omong itu. Genteng yo. Tembung kaya ngono ki aja disebut. Iki nang pahargan gede kok muni cawet ora. Umbah-umbah. CD. CD. Celana dalam. Nah, kuwi luwih sopan kok. Katok jero. Katok sesuk dikumbah. Katok jero isih ana basa kramane meneh ra? Apa? Ora ono. Katok apa suwal jeroin. Apa? Kacok. Ayo, celana nglebet. Larang dhewe celana lebet. Celana nglebet. Celana lebet. Sesuk do dikumbah ning kali kono kae ana kali Ana kali ya. Ana sip. Do adus ngumbah do dicendelke engko tak colongane nganggo githik. Bola. Colongi nggo Joko, apa jenenge sik nyolongi Joko Tingkir apa? Joko Gendeng ngene kowe. Joko gendeng dengkulmu. Joko tarup. Joko tarup. Joko Gendeng. Ya, terus. Lalan kidul lalas angker Kang Yuk. Aja tak tanah India. Nek nembangke ora karo nginguk mangkok. Jauh delok eno borjoe. Ora selak ya ngelih. Kencot. Apa? Kencot. Kencot ki Banyumas kencot. Oh, kene apa ning kene? Kene ya keprigi ngono ya. Oh, keprige. Heeh. Keprigi kabari ngono. Gumeliaring. Sing gering kon mangan sik. Sinten Pak? Oh, Mas Soliki. Heeh, gering lagi. Oh, gering pijeti po, Mas. Mumet sirahe sa. Oh, mumet dasmu. Oh, salah, mustakane mumet Mas Solikin. Heeh, njaluk didak idas sirahe. Didak-edak. Taman Sarinoswan Toro. Ya, mangga
dicampur dangdut ya lho penak. Iya. Kaya kendangane Mas. Mas. Ngelih ceret riyen nggih. Iki rumangsaku sinden kok karo nyambi. Lah ya cerete engko tak samplak buta, mengko repot. Mending disingkir riyen. Ndak cerete. Nggih. Digrujuke sing ngrebab. Aja. Yo mangga sambel kemangi.
seno. Napa malih? Kowe iki sinden kok bakul sayuran to kowe. Niki mau bar ngenek mau. Oh, bocet-bocet kasem. Iya, ora iso alon wis. Matur sampean nggih, sedaya mawon. Nggih. Ya ming kurang halus cahe jane wis sampe ming kurang halus. Wis gek mangan burjo. Wis ya, engko ndak selak entek kancane iki soalé doko-doko. Ngono ya, Mak. Mbak Elisa iki mau Mbak Elisa Or karo Salaso. Ya. Wis S2 ming trimo nyinden. Ya, jane arep nglumpukke dhuwit arep ngamerai gelar doktor. Nah iya. So anggris merai gelar doktor wis ora gelem nyinden. Ya. Janjine isih gelem kok, Mak. Iya, dadi pangkat iki aja nganti terus diagawe. Wah, aku doktor isin aku nyinden aja. Ning sing penting becik lan apik tetembangane. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Mbak Ayu menika wonten transferan saking Pak Tristianto. Ya, iki paling ora ya diutus karo Pak Tumiyono nek ora kleru. Ya. Nyuwun gending pepiling. Oh ya. 500.000 kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ya, kene nggon aku duwite. Ki saka Klaten nok sing nyuwun. Oh ya. Diaturake, Mak. Monggo dibawani jumeneng mengke dikurke bareng-bareng sampeyan sing bawa jumeneng. Ya. Mbak Ayu Purwalestari, heeh iki. Kancane Mbak Elisa ya kancane sinden-sinden kabeh. Iki Prastiwi jan sida ora menyang Vertigo. Oh. Sindenmu, sindenku sing mlebu ning grup PS4. Oh, apa PS4? Paguyuban sinden 150 cm. Dadi dedeke ming 150 cm no. Iya. Monggo diaturake Mbak Ayo bawa pepeling, Mbak. Ya. Saking Bapak sinten, Pak? Bapak Tristianto sing nimbali awake dhewe ning Karangdawa nek ora kleru mbiyen iki. Heeh. Matur nuwun sanget. Ya. Dikes napa? Lumantar aku. Dadi masuk ning rekeningku, sesuk tak cash, rasa kuwatir. Ya. Besok kapan, Pak? Sesuk-esuk. Mangke Kok kaya ora besok, percaya Pak. karo aku to? Nggih, mbok rada piye ngoten lho, Pak, kula iki. Nyo saiki nyo. Ndi tasmu? Tasku mana ndi? Ndak dikira ngapusi aku. Iya. Isin ning ngarepe piyai akeh, piyai petarangan. Waduh. Ora ana eketane. Nggih, santos-santos mboten napa-napa kok, Pak. Tak goleke. Tak gresek-gresekke aja kuwatir. Iya. Arep dicaosi. Saiki sisan engko ndak rewel bocahe. Nah. Oh. Siji. Walah. Aku ki mung sangu 450 no. Lan 100, 200, nggih 300. benjang kula elengke mawon. Nyopas kok. Yo, Nggih. pas. Wis. Aduh. Iya. Nyonya ndak marahi penyakit. Wis Kula utuh. itu nggih. 500, heeh. 1, 2, 3. Iki wayangan kok kaya wong tagih utang-utangan to iki. Awat, 5. Nggih, pas nggih, Pak. Wis gak nembang sing apik. Iya. Dah, Pak. Oh alah, sone aku gah nek ditransfer. Iya. Dit 500 kok marahi geger. Iya. Nggih. Neno. Mangga. Rukun Islam kang 5 puniki Neno. Lelo. Aja padha ditinggalke
top no, top piye? Iki lagi pisan iki channelku sing streaming hanya satu channel iki ngancik piyai sak donya le nonton 21.000. Oh iya. Dan menjadi trending topik ning nggon apa jenenge iki YouTube tegese upama ana sing streaming lagu-lagu pop, lagu-lagu rock kalah kabeh karo channel awake dhewe iki ning dhuwur dhewe no, Mak. Iya, Mak. Iya, wah seneng aku nek wayang iso mekar budayane kaya ngene iki. Iya, terus Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji enano rukun Islam penonton ki ya suwe-suwe igo piye Mak iki lho layang siji isine 3 layang tur duwite meng 50 ayo dadi ming do titip-titip ana sing anu aku sisan yo wah telung saking kula kawula saking petarangan kemawon RT 01 RW 02 nyuwun langgam Sriuning Mawibowo sugeng dalu bucangik kawula saking Kukuban Bansari Desa Campuranom nyuwun langgam Podang Kuning Sesideman Mawibowo saking petarangan 01 RW 02 nyuwun Gelang Kalung Slendang Sutra Kuning ya jadi kita telung layang sak amplop iya jadi perlaku pinten niku wis bayangno iki Ciro Lupat Mo lagu 5 ya dadi iki 10.000 iya ora apa-apa iki lagu bajakan kok no iya mangga ayo bareng-bareng ibu-ibu waranggana dikumpake kabeh us jumeneng wae Mbak Ria Mbak Tika karo Mbak Cita ya karo Mbak Neti ya kabeh jumeneng lagu pepeling ya ayo dideleke sik borjone heeh ya monggo yen ceket nek pepeling ki nek rakur ora gayeng ya monggo ya Mbak Ria Mbak Cita Mbak Tika karo Mbak Mina iya tak engko isih teluk pirang-pirang lagu iki no jan pinter tenan iki iya mangga cangkepe
isa jangkepe Sira Lupatma sing papat munggah. Ya, sing keri Mbak Cita. oh iya Mundur, ayo gegeblak ayo. iya kepareng nyekar apa Iki pamundutan sing telung pamundutan iki mau diaturake no. iya Wonten sing nyuwun gelang kalung slendrang sutra kuning podang kuning sesideman seriuning. iya Arep milih sing endi? Sideman mawon. Sesideman ya diaturake sesideman. Mbak Cita iki saka Purworejo no. oh iya Neno ki nek ora disengkake lagu-lagune engko wektune entek. iya monggo Wiwitane Handerek sang bekok bekek Handerek sang bekik Priya bagus kang olah budaya sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayungyon slendang kuning selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono mana ning wasis ing wasis hangumbro wah ngrung ya cengkoke nggawa dhewe-dhewe kok ya angungul marang bendara ayo terusin rasa semelang ora ngungrum marang bendara nah ora nek di anu seneni karo pengedrame Slamet Pitung On enana Tia Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
kecepatan ana. Ya, monggo. Luwe liwat kincanging alismu liwat Sesideman ki lagune ya penak, anune ya penak. Iya. Monggo. Enak. urip
suwun Mbak Cita. Ya. Asli saka Purworejo. Oh. Apik ya, Mak. Iya, dadi suarane iki dhewe-dhewe swara Purworejo ya ngono mau. Loe becek. Swara weteng. Oh, dadi swara iki werna-werna ana sing swara gulu, ana sing swara weteng, ana sing swara nelos ya ana. Ya. Ki mau Mbak Cita mau nggunakake swara weteng, mula metune ya rada cilik-cilik kepiye. Ya, pancen ya bener ya, Mak. Ki akeh banget gelang kalung ya ana sing kepareng nyuwun. Ya. Slendang sutra kuning ya ana. Ya. Podang kuning ya ngurung. Ya. Langgam sriuning ya urung. Ya. Liwung ya urung. Waduh. Isih pirang-pirang ya, Mak. Iya, ning jroning wayang kuwi ra ana rong adegan suka-suka parisuka tegese rong adegan mau ana nggon limbukan karo nggon gara-gara ora apa-apa. Mengko diaturake nggon gara-gara ana. Ya, sing urung iso diaturake nggon gara-gara. Saiki presiden sing tak dawuhi maju ning ngarep rombongan meneh. Oh ya. Rombongan saka sapa ya? Ah iki nek ora ana Elisa, ora gayeng ya Elisa iki soalé polahe iso tekan nggon Gambang bareng kok. Ya. Ayo Elisa terus sapa jenenge Ika ya terus sing loro Mbak Tika karo Mbak Ria ya men diajari ngedan karo Elisa karo Ika ya lagune apa Liwung oh ya ayo gawe wong papat ben liwung kabeh ya Liwung Pak tambah ayu Pak apa tambah ayu. Kowe kok ngrekasake kancane lho. Ayuke sawake lemu ora njoget malah pecah ngenggon malah. Tiba maksudnya. Ya. Diaturake. Diadili wong ati tor. Ya. Lho, citale guyu nganti ditutup. Iya. Ayo monggo. Ya diaturke cah papat. Ya sing dirijen joget anu Lisa. Ya tengah. Ya. Wis soalé sing polahe ora tau aturan kuwi dadi. Isih kaya ketuntun ning alas ning Sulawesi kono. Ning ngarep. Ngono. Ya dadi sing loro iki alusan lho iki sing apa iki Mbak Tika karo Mbak Ria iki ketok lho ketok. Lek kedhep mripate we. Ketok nek alusan nek sinden biasa iki nek kedhep tenang. Kaya Lisa kae wis ora ndek aturan. Nek iki nek loro iki nek kedhepe. Nggih mboten niku to. Kedhep ngene kok barengan ora bali-bali bol turu. Iya. Ya mangga. Dadi yo dados. Kowe iki nganggo aturan. Iki ndelok apa to iki jane? Bukan sana ya mesake kok ya. Nuwun, Pak. Iki kira ya ora kulino. Aku iki urung duwe bojo barang ngobahke bokong sak penake dhewe. Lho kan. Oh ya ngono. Iki ana sekrupe apa ya? Mboten. Iki semangat. Kamaran semangat ngono. Semangat apa kowe ora nembang to? Hah? Ora nembang to kowe? Nembang yo.
Oh, matane ra weruh. Matak-matake. Oh, ditamplake iki lho saksine. Apa Mbak Cita ngomong apa? Panik kowe? Oh, jane. Ya manusia hutan ya ngono. Mulai ra karu-karuan ora. Mesake sing loro iki lho. Pripun? Apa jenenge iki? Konten lho, Pak. Cucuk lampah iki. Cucuke sop, cucuke piye to? Cucuk lampah iki nggon manten karo alusan ning nanteng ning nanteng ngono. Kok begijikan ora? Lah sesuai lagune lek wong ya ngono kok. Ya mesake sing tuk iki arang kowe rung duwe bojo kok. Kowe rung duwe bojo polahe sak penake dhewe. Iki nek duwe bojo nek nganti bojone engko tekan omah pangling. Kok dadi kaya ngene iki oleh polah piye, Bu? Iya. Monggo, ya. Rada ngarep ora. Oh iya iki wis ngarep. Bane. Yo. Lho, wis sik dikawe alusan manteng. Mengo ngene iki. Mo alus ngopo-ngopo mengalon, ngopo-ngopo alon ngerti-ngerti semaput ayo cilaka. Ya mangga. Pertama lak beko alon riyin. Oh iya, heeh. Aku paham aku. Ora entuk langsung nganu ya langsung cepet-cepet ra oleh, Mbak. Alon Alon sikit. nek wis bubar kae gak cepet. Nek bubar cepet, ha bubar penontonnya ya bubar. Kowe ya radong kowe ya. Elisa iki radong kowe. Iya, mangga ayo. Ayo do mati po ya. Sabda Pandhita Durna. Ya wis. Sabda Pandhita Awas. Riyoke. Sinden loro sing siji kono kae didikan gentro. Ha iya. Sing kene alusan dadi kono cendol dawet. Sing kene ming cendol dawet. Cendol dawet seger. 500-an. Enggak pakai cawet. Anu enggak pakai. Ketan. Yo. ngono jenengan. Yo, ada sembrono lunjeng. Lah kan pripun? Ah umume wong wedok iki nek ngunake sembrono lho sampean menika. Ah menika ya cantas tenan. Lah iki malah ngunekke wong kok malah sembrono lho sampean. Kula kan halus. Iya. Ya, mangga. Sa. Nggih. Sesuk bengi kowe rasa jarikan. Pripun, Pak? Nganggo training wae. Ajaremu jebol nek carane ngono Ya kuwi. jebol. Ora, sesuk dikumbahi nang kali. Nggih. Ora melu lho, wong injen. Heh? Ora melu nek aku umpah-umpah.
Aku medun sik nang kali ndelik sik. Iya. Ndelik terus kowe do ombak-ombak tak colongi. Heeh. Iki sapa iki ana gambare kupu-kupu. Dicolong terus dinggo. Ayo. Satu Matur suwun. Di ngapura ya Mbak Ria, Mbak Tika nek polahe anak buahku siji kae jan. Ya wis ora kaya wong. Dimatke. Padake Demet. Apa? Padake Demet ya wong kok. Demet ki apa Demet? Demet medi-medi. Apa? Medi-medi. Memedi kok medi-medi. Medi. Padake Demet. Rumangsa kok kata-katane nyenter tur seru tur kleru. Ayo. Eleke nang ngono ya mak. Padake Demet.